Datalang gayung kono Risang Ramandaya Pati ana yaksa kang cangkrama namane wil kataksine Dimas aja kaget glorasaning atimu Yayi Yayi Werkudara Panoman kakangku sing penoman kakangku anane lakon adile mung kudu dilakoni anane penandang adile mung kudu disandang lelakone putramu ya Yugamu Si Garutkaca ki kudu mak tumpuk tundung kaya ngene Dimas jalaran apa menungso ki mau akeh sing ora seneng yen pancen sing seneng lawan Garutkaca putramu bakal mbangun tugari madyaning wana tunggul rana bakal disengkuyung apa kang dadi sedyane ning umpamane menungsa sing ora seneng lawan Garutkaca kelawan Yayi Werkudara wiwit saka pucuk rambut nganti jempolan sikil sing digoleki anane alane kelawan limpine Garutkaca ning ndi Dimas iki Yugamu Si Garutkaca ketaman dayaning sung pengapite Prabu Sasrawana nganti geseng dadereng kaya ngene. Wis aja gelo apa kang dadi rasane atimu. Dina saiki pun kakang kowe bakal paring padhang bisa liresi adi melakoni madaning waci panglon bisa pun kakang dadi obara sewu madangi apa kang dadi pepetenge marang si adi. Banjur kersane noman kakangku iki bisa walya jati temah walaya ning ana syarat sranane dikebutake dening dayaning lendang sutuk kemanden ya kuwi mau tinggalane swargi Prabu Trembuku Yayi Werkudara kagatri sang kapirango Renangkulake nampit kampit dosang ratnaning bawana